katimbang gabut pikir negara, petek-petekan wae cah. Menarik iki katimbang mikir utang. Tentang apa sing marai guyu? Aku ngerti tentang Gareng, Petruk, Semar, karo siji sapa Bagong. Salah. Kentang tingtung, kentang tingtung, kentang tingtung, kentang. Saiki aku Jon, sapi apa sing paling mambu? Seperti sapi bermain kecerit. Salah. Sing bener sapi tank. Lah iya, sapi bermain kecerit. Aku gede. Gunung apa sing ra normal? Aku ngerti. Gunung Merapi. Lah kopok ra normal. Salah. Gunung Sumbing. Saiki aku cak Gunung Sumbing yen mledhot kuwi munine piye? Salah. Salah ta. Munine ya makna ngono lho.